ayo kanca ning dhisik gembira tanduk bola alhamdulillah ya ya Gareng Semarang heeh nek ora digenah ning ngono engko ndak klera kleru mergo gareng ki di seluruh Indonesia kuwi eneng gareng ngono wingi ning Bengkulu ya enek gareng ning Kalimantan enek gareng ning Cilacap ono gareng lah sing gareng pertama kali masuk ke dalam wayang kulit adalah beliaunya Mas Kaji Gareng saka Semarang. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih yen Gareng pancen sing miwiti teng wayang kulit kula. Lah nggih. Ning sakniki kula mboten wani nganggo jeneng Bagyo Gareng asli mboten wani. Lah ngopo? Dihack. Kok iso dihack? TikTokku ilang nggih. Mergo nek asline kuwi. Lah padha tekku ya bar ilang kok. Nggih, wah matur sembah nuwun diparingi rejeki. Nggih. Nggih kalian panitia peringatan hari lahir Pancasila. Betul. Wonten desa Tuk Banyu mriki. Kok iso tuk banyu kuwi lho, sumber bening. Sumber ki tuk bening ki banyu, dadi sumber bening ki tuk banyu. Oh ya wis. Lho pancen lho lah kowe ora tau maca sejarah kok. Sejarah apa? Mulane kene dijenengke sumber banyu apa sumber bening. Iki mergo wiwitan entuk tuk banyu sing bening. Oh. Ngono mula jenenge sumber bening ku ya mung kira-kira lho kuwi. Dadi tenan iki tombo kangen aku wis suwe ra tau nuwun sewu ra tau yen istilahe seniman tanggapan ning tlatah Madiun kene. Heeh. Nggih, keletan pemilu iki lho. Ngopo? Ora payu blas. Lho, pemilu lah kudune malah panen to. Ana sing ngejak kono, ana sing ngejak kono. Moh tanggapan engko tiwas diseneni wong. Lho, kok diseneni wong tanggapan golek duit kok diseneni iki masalahe apa? Kuwi sing ngerti, sing tanggap, sing memaklumi, sing ora memaklumi nyerang ya aku terima ora tanggapan aku. Ning kabeh mau tak lakoni wong pancen lakoni wajibe mung dilakoni. Heeh, bener. Ya kampi tinujon ndandelalah kersaning Gusti Allah ki iki diparingi rejeki minangka ganti. Ya. Dan ini evernya tidak bain-bain hari lahir Pancasila. Ya, betul. Luar biasa. Apa yang Mas Gareng ketahui tentang Pancasila? Saiki yen Pancasila ki aku tak wali genti takon. Pancasila kuwi apa? Pancasila kuwi dasar negara Republik Indonesia. Kuwi cah SD dhewe ngerti. Loh. Berarti kowe urung tau melu penataran P4.
Lah aku pas penataran P4 ra mangkat tanggapan kok malan. Ya sing genah kowe isih cilik. Heeh, sik cilik. Saiki penataran P4 ya wis ora ana. Ora ana, heeh. Dadi Pancasila kuwi berdasarkan suku kata. Heeh. Pan kuwi pandangan negara Republik Indonesia. Oh, kuwi pan. Pan. Dadi pandangane Negara Kesatuan Republik Indonesia kuwi Pancasila. Semuanya memandang tertuju pada Pancasila. Oh ya. Cara berbangsa dan bernegara warga negara Indonesia. Wah. Sikap semua warga negara Indonesia harus patuh taat pada Pancasila. Betul. Lamanya ditetapkan sudah 79 tahun mulai 1 Juni 1945. Wah, luar biasa. Pancasila, kudu Pancasila. ngerti. Iya. Mergo Pancasila iki dasaring negara. Kenapa kok biyen ora catur sila utawa sat sila? Kok sing digo Pancasila? Sebabnya apa, Mas? Mergo drijine menungso saben sak tangan kuwi 5. 5. Iki ora iso punjul, ora iso kurang. Nek punjul berarti kuwi ora normal, nek kurang berarti ya ora normal, ya ta? Nah, mula iki diarani Pancasila. Pancasila kuwi dasaring negara. Iki pondasining negara sing sangat kuat Pancasila. Negara NKRI atau Indonesia kuwi dipimpin oleh seorang presiden. Presiden kuwi duwe anak buah jenenge menteri. Menteri kuwi ndek kantor jenenge Departemen menteri-menteri itu terletak pada jari-jari manusia ini. Kembali ke jari manusia lagi. Loh kok iso? Contohnya iki jempol. Departemen Hukum dan HAM. Wong ora iso maca, ora iso nulis, paton isih duwe jempol, utang sah. Wah, cap jempol. Nah, bener. Terus telunjuk. Iki Departemen Kominfo. Kok iso kok info? Informasi sumber bening niku pundi Mas? Nggih mriki niki. Oh, penunjuk Menunjukkan. informasi, Iki Departemen Peternakan. Kok iso? Wong niliki pitik ngendoke nganggo iki. Slup. Ora kegede nek kuwi. Oh, ya niki ora nyandak. Oh iya. Iki keok-keok. Iya. Ya niki Departemen Agama. Kok iso? Wong tukar cincin ning jari iki. Oh iya bener. Iki Departemen Kesehatan. Kok iso? Wong resik-resike lho. Oh. Jempol suwek hakian digegem. Digegem? Menteri Pertahanan dan Keamanan. Sopo nggodha negaraku awas. Oh iya. Dibuka biak Menteri Dalam Negeri diwalik Departemen Luar Negeri. Dobahke sithik duwite akeh. Departemen Keuangan. Wah. Iki yang ngene Menteri Sekretaris Negara. Nah, iya. Ngene iki Menteri Urusan Wanita. Kok iso? Umbah-umbah lho. Alah iya. Berarti kembali lagi ke jari manusia. Oh iya, mula Pancasila ditetapkan 5 sila iki mergo saka jari manusia itu ya. Loh, jari manusia ki 5 iki yen bersatu entuk apa-apa iso dipangan. Contone ana sego. Iki maju bareng, tek dipuluk iso mlebu. Nek iki ora mlaku dhewe-dhewe entuk ya diguang. Oh, kok iso? Lah iki maju siji tok ngene. Lho, entuk diguang. Oh iya. Mergo ora ana persatuan dan kesatuan. Dadi iki keterangane Pancasila ora iso diutak-atik nganti sok mbene. Mula umure 79. Apa arti 79? Tujuan utama adanya Pancasila sebagai iki wis ditulis ning kene. Apa? Pemersatu jiwa bangsa Indonesia. Tujuan. 9 semua bisa lancar mencapai kepada Indonesia Emas di tahun 2045 asalkan tetap berdasarkan Pancasila. Wah, iya. Ngono. Iki lek ora gareng cerdas ora iso yang ngene iki ya. Ya, iki wong ya golek-golek kok, Mas. Ning lak semuanya berlandaskan. Tegese yo nganggo ilmu. Ya. Ora waton muni ning muni nganggo wewaton. Bener. Tadi kembali lagi mari kita sebagai bangsa negara Kesatuan Republik Indonesia betul. Harus tetap memegang teguh Pancasila karena Pancasila
sumber dari segala sumber hukum yang ada di Indonesia. Betul. Oh, ya. Iki pancen kudune dibuka dengan cara begini. Oh, ya. Wong yen tenan luar biasa lho iki. Apa? Luar biasanya apa, Mas? Sumber bening iki pemerhati kesenian. Heeh. Jenenge wis sumber bening iki nuwun sewu iki. Iki aku nemokke ya lagi ning kene iki. Angel soalé. Apa, Mas? Ki sumbangse warga kene kanggo mengeti hari lahir Pancasila luar biasa. Oh iya. Mau ana tari rimong, ana awan mau ana reog dan lain sebagainya. Mula iki berbagai macam kesenian digelar mulai siang tadi sampai saat ini. Wah. Bengi iki hiburane wayang kulit dalange Ki Anom Dwijolaras. Sapa jenengmu kuwi? Dwijo Kangko. Lah iya. Mare channelmu Dwijolaras kok. Iya. Ki Anom Dwijolaras saking Surakarta Karanganyar. Heeh, ya. Ning kurang rame orang nganggo gareng saka Semarang. Dadi ninge iki nganggo komaning kurang rame ora ana garenge saka Semarang. Nah, mula sampeyan kudu matur nuwun karo Dinas Pendidikan dan Kebudayaan lan panjenengane Pak Ferry Sudarsono. Iki Dinas Pendidikan Kebudayaan kene iki ngerti. Ngopo? Yen garenge iki pensiunan Pedanka juga ngerti. Mula iki dikeki dana iki. Oh iya, iya. Dadi aku diundang rene iki ngerti. Sampeyan wis pensiun to? Umure lagi pira wis tuwek banget to sampean kok wis pensiun. Ora usah disebutke engko ndak rapayu tanggapan. Iya. Engko ya wis umur ki wis memenuhi syarat pensiun. Oh ngono. Iya. Memenuhi syarat pensiun ya alhamdulillah elek-elek entuk pensiunan. Ya syukur. Layak nggih ben kae pandemi ket kancane seniman dolaran kabeh do bingung ngedoli apa-apa. Sampeyan tenang bae yo pensiunan ya. Sing ngomong sapa? Tak plathoke ndase wonge. Lah aku nok sing ngomong. Lah kowe nganti ngedol genset. Iya. Kanca-kanca enek sing ngedol wayang gadekne gamelan. Sampeyan pandemi kae iso ora enek swara apa-apa. Seniman sing ora terdampak corona ki sapa tak takonani wonge. Aku entek mobil loro lho, Mas. Masa? Lu kok masa? Lu piye to kuwi mobil loro? Walah. Tentakane lunga ning ndi ngegrab. Nek ya ora apa-apa wong pancen penandang sing nandang ora aku tok kena kok. Heeh, ya. Awiteno timbangane wong corona ki apa kowe ora ngerti kok. Lah ya corona ki Covid-19, penyakit sing menular sing gampang dadake menungso ki temeka pati. Kuwi yen ngono ki isine wong emosi karo wedi. Lah kok iso? Nek yen mbok terjemahke kanthi cetha wong akan tenang hidupnya. Apa? Corona itu tulisane piye? Corona. Corona. Ki cobaan dari Allah Subhanahu wa taala terhadap umatnya. Roda ekonomi pun terkena dampaknya. Namun tetap harus kita jalani karena percayalah Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Wah ya. Luar biasa ini. Wah. Layak kok larang regane yo pinter ya jebule. Layak larang regane iki langsung melalui kowe ya dikethok. Nek ora apa-apa Mas. Iki lho, kalau kepengin kamu profesi apapun tidak akan terkena dampak KKN itu kalau profesi kamu seniman. Kok iso? Seniman itu ora bakal diarani KKN. Korupsi. Nepotisme. Kowe korupsi. Korupsi ya ora bakalan kowe dilokke wong. Wis patut yen kowe golek bathi ngethok kuwi wis ora masalah. Ngono ya. Kolusi. Kerjasama kong kali kong kuwi ya ora masalah. Ora masalah. Nepotisme apalagi. Kowe kerja sak keluarga budal bareng ki ora ana sing ngelokke contone bengi iki bojo anak delokke kabeh kene. Iya timbang nang omah nganggur. Dadi paling aman iki profesi seniman. KKN ora ana. Iya. Aku jane arep ngejak bojoku. Lah ora bisa. Lah nggo apa? Lho, sak ora-orane menyupport atau menyemangati. Neng kene omong paling neng kene turu gawe pulau. Pulau apa? Oh, Kalimantan. Ngetes. Pulau anu Mas. Mas Gareng, masyarakat sini kalau haus hiburan. Diberikan hiburan yang segar untuk menghibur masyarakat dalam rangka hari lahirnya Pancasila. Contohnya
apa wis aku. Ya, contone ya, iki anakku wedok sik kelas 1 SMP. Nah, kon nembang sik saurunge bintang tamu sing saka Medion. Aku seneng sing dosa cilik-cilik ngene iki. Ngopo? Gampang dihapusi kok. Ayo. Apa sih piye? Lah iki timbangane sing tuwek-tuwek ngene iki. Ngopo? Angel dihapusi malah gorok aku. Saya sing pinggir dhewe kae ya. Heeh. Kajane sinden apa begeng gek kae ning pinggir dhewe. Iya. Apa? Ana tambahan to? Ana tambahan. Heeh. Oh. Wah, rada sedep. Iya, engko dinikmati bar iki sing cilik sik iki. Ya oke. Heeh, iya Nduk ta. Ngadeg Nduk. Nah, iki kelas 1 SMP. Ya, kelas 1 SMP. Heeh, ya. Ayo ngadeg Cahyu. Nah, ya. Bola-bali nek anak dalang ibuke sinden duwe anak ya mesti. Ya sinden. Heeh. Lah sampean gareng duwe anak terus mesti. Anakku wedok kabeh. Oh, tak kabeh ya. Ya ora iso ki SMP wae. Iya. SMP ngerti kowe. Singkatane. Takoni piye? Nduk ta. Ditakoni Mbah Gareng. SMP ki apa? Sekolah menengah pertama. Kleru. Napa? SMP ki sudah membantu mencari uang papa. Ya. Ya ora apa-apa ya. Nggih. Mbiyen ngono kuwi, wong anggere sik cilik iki mesti diakali bapake iki wis lumrah. Nggih. Lho, kuwi bayarane malah luwih akeh timbang nyinden lho, Mas. Apa ya, Pak? Kuwi pendak dina sangune 100. SPP-ne sasi piro? 1 juta punjul. Urung HP. Kok sik kowe kok mundat-undat ya salah iki kok mbok gawe. Nek kene iki pancen kudu mbok openi nyangoni kok. Oh iya. Ning Aku iki karo anak iki upama anak sekolah iki lho apa onone tak sangoke. wah. Yen ono. Oh, iya. Ora tau ono. Jenengmu sapa ta, Nduk? Rahesta. Rahesta, Mbah. Rahesta ki apa? Kowe tanggung jawab lho jenenge. Tegese Rahesta ki apa? Rahesta Dika Chandra Dewi. Rahesta ki apa? Rahesta ki sebutane wong wedok. Lek wong lanang ki Rahestono. Iya ta? Wong waton jenengke. Ya, kan kelas piro? Kelas setunggal. Wis pacaran apa urung? Wis pacaran urung? Dereng. Mergo bapakmu biyen ki SMP wis ngetekke 3. Ada ya. Sekolah sik ya, Nduk. Sing pinter. Cita-citamu dadi apa? Nggih pangestunipun dosen. Bener dosen. Ulangan bapakmu urung lulus ya. Ya, dosen apa, Nduk? Dosen apa? Dosen karawitan. Alhamdulillah, kacang ora ninggalan jarak. Domongi ya. Eh. Pokoke lek gawe anak kuwi saurunge gawe iki maca donga sing apik, golek dina sing apik. Ki insyaallah dadine bocah lek lanang ya soleh, wedok ya solehah. Alah ya urung karuan. Kok ngeyel lho, semasa diayali lho. Ini anakku barep kae gawene karo mendem saiki dadi dokter. Setelah lahir dididik ora gawene. Bener. Arep dadi dosen karawitan. Kowe kepengin pinter karawitane? Nggih. Carane gampang, syaratnya anggar kowe gelem ngedol gamelane bapakmu iki. Iki dadi dosen. Nggih. Nggih kula dol nggih. Tak dukung. Didol teng sinten? Loh, lah ya yen murah-murahan karo Pakde ya ora masalah. Oh, nggih. Ya, ngene. Kowe saiki arep nembang apa sing kowe iso wis paham lan apal apa? Heeh. Kelinci ucul Mas, pelok barang. Nah. Engko diaransemen cara Bali Pulau Dewata. Iki kanca-kanca mumpung ana gamelan Bali, entuk tinggalan utawa warisan saka dalang hebat dari Tegal, Abah Entus Susmono. Iki Nggih. Bali niki, rancaan Bali wah luar biasa. Ya. Wis. Yo nak. Bapak nono Cahyu. Nah. Miki gen rodok dibanterke sithik. Maju. Ya. Rodok tengah lah, gen kendel kok pancen kita ajari kendel. Nah. Kaya cilikane duwik tenan. Domongi kok mbok iki cilikane ngono kuwi. Aku mbiyen ngomong bojomu ya umur semene iki. Heeh. Lho kok saiki saka kene saploke mbok rabuki lho lembune ra umum. Samane ngerti ora bojoku kok iso gedhi ngene iki. Apa? Ben bengi tak kompo dadi
Oh, bojoku kowe malah kompresor tadi. Aduh. Ya, coba. Aduh klinciku Piye Mas? Apik. Wis sindene bojomu karo iki tok kowe. Iki dombene antimo kabeh kowe iki. Gendho turu iki. Iki wis ngatasi bojomu karo anakmu wis ngatasi. Lah iya. Wis kon turu kabeh kowe iki. Aja mok kon turu iki dilungkas turu dhewe-dhewe kok. Oh iya ta? Heeh, kekeselen. Ya wis ora kelangan raket. Tutukno, Nduk. Wah, suaramu luar. Iki engko ya entuk pasumbang mbok menawi kersa mengke Mas Sandi putrane Pak Ferry Sudarsono ya diaturi munggah panggung. Oke, Nah, nggih ya. Mas Andi. Nggih. Lanjut no. mongko iku Nembang sewante semeleh ya Mas Gareng. Ora kemrungsung ora susu. Nah, wis pokoke dianggepe ora ono sing nonton, Nduk. Heeh, lek kok gawe mbiyen kan ya ora kemrungsung. Ora kesusu. Sajake kesel leren sik ngerokok sak ler. Ora kemrungsung wong gaene delikan kok. Ngalor. Lah ora delik apa ya arep diadang-adangke tangga. ngalor ngidul Heeh. tepung gelang mungke cilik saiba bungah rasaku Yen ya. Ajeng kok dingek. yen mulih bakal tak pondo Iki mau secara spontanitas mendadak iki Pak Ferry Sudarsono ngrasakne ana musike wis tak gawake ayo Mas dicampur sarekne ya ya garapane Satria Laras heeh iki ditabuh karo kanca-kanca Dwija Laras Indonesia oh heeh ya Linci Ucul yuk dados loh turu apa piye sik hop ketuke iki didep ayo ketuke nang ndi ketuke wo yo
resikan, mlakune wis jinjit tok. Apa? Resikan iki. Kok iso resikan? Mlakune jinjit ora seneng kena kotoran lho jinjit. Oh, tapi tidak kena telek kok. Oh, apa saka bakere anyar aja iki. Wah, soke anyar. Soke anyar. Takono to, Mas. Enek wong ayu-ayu kok yang enak dijarke. Wilujeng dalu. Injih wilujeng dalu Pak Dalang. Oh, kupinge bosok iki. Lah ngopo? Lah sing caturan aku jawabe nyang kowe iki. Balenono mbok menawa salah kurungon. Balenono. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Wilujeng dalu Pak Dalang. Ngene iki nyerekke iki. Heeh. Sing nakoni aku sing diplodingi aku iki. Heeh, iya. Maksamu kowe iki mbok ora sange-wake takoni wong tuwa kok. Sing takon ki aku. Pripun kabaripun Pak Dalang? Alhamdulillah saya Alhamdulillah sehat. sehat. Ya ampun, Allah. Iki di sambelke terase enak tenan ngene iki. Nggih. Wau anu jenengan berangkat jam pinten saking griya? Kula wau berangkat jam 11 saking Dalang. Alhamdulillah. Dugi mriki wau njujug pundi? Jujug wingking mriki wau. Mas, aku pamit ya. Ngopo? Gringingen. Iso kringing. Aku anggere weruh kopat kapit kene iki sopak sir. Wah, aku ki lak mbagekne saking aku ki anu mau tresno karo piyai siji iki. Ya apa aku ora tresno, dibagekke malah sing dijawab kowe iki. Karepe piye? Kowe wah, dian ki iso tak ciak mentah-mentahan lho. Nyapa? Ki jane sindan apa wong gusah manuk. Wong iki enek jenenge Mas, nek nyeluk kok ae. Wah, jan kaya wong dodol plembungan ya utawa ae. Loh, makane aku malah srawung sik wong urung ngerti jenenge sapa. Lek arep ngundang kuwi piye wong jak srawung ya ora nyenengke kok. Mas, aku jog mau rene lho, Mas. Ora ngerti nek ana panjenengan lho. Aku ya sanjang-sanjang karo Pak Dalang to ya. Oh. Walet kok kira lembut apa piye? Sik, kowe dadi mlaku rene mau ora ngerti. Lho, sampean pun teng mriki. Iki ora kupinge tok sing bosok matane ya picek iki. Wong lewati wong tuwa ning kene kok ora ngerti lho. Heeh. Jane nek masalah apa to ki? Jane iki wong loro ki ora iso akur. Jane nek masalah apa? Geyeng. Lah ya. Ora. Wage karo paing dadi. Apa sajake mbiyen duwe dendam ngono? Ora, Mas. Kok sajake karo Gareng kok ora anu? Lah ngopo? Aku ki menyesuaikan budget. Kok iso? Heeh. Lah kono full aku sambatan lho, Mas. Mulai ra gelem sambat kowe pindhah ke Medion. Lah ya oke Mas, ngene lho Mas. Intinya itu ya Mas. Neng kene iki nggone dhewe. Betul. Disengkuyung. Betul. Nek dhuwit ki apa to Mas? Wah iki tenan. Iki seniman tenan iki. Saestu to? Seniman. Banci syariah iki. Banci kok syariah. Aku ki nek perkara banci jariah. Piye. Rungono. Banci kok syariah. Piye. Kaya bang ae. Piye. Nah, duit karo dulur kuwi aku panggah abot. Nah, bener Pak iki lho. Abot dulur. Lah ya dulur sing enek duwite. Oh ya kowe iki alap-alap po. Ning ini lak tempatmu bermukim. Punya hajat ya nyengkuyung. Heeh. Aku ora bermukim ning lapangan. Begenggek apa piye ning lapangan? Omahku Saradan. Maksudku Saradan ki mlebu wilayah Kabupaten Medion. Dadi kowe ora ning kene ya ning Saradan kono lho. Lah sampean mung nek muni aku bermukim ning kene iki mbok kira begenggek apa piye aku? Bolone Kardi apa piye aku? Kok ngerti Kardi barang? Lah Kardi Karmila kuwi lho ya boloku lho Mas. Lah kae grupe. Iya. Iya. Ya, nggawa bola to Pak manuke mau. Aku kira nggawa bola Mas. Tapi banci ki nek ning ndi mangga ditutne karo banci. Oh iya, heeh. Ya wong iki jenenge solidaritas. Ngapa ya? Aku ki ora ning Medion, ora ning Kediri, ora ning Nganjuk. Kok angger wayangan kok akeh banci mara ning wayangan ki ngopo sebabe? Lah ya kuwi. Nah, jelasno Mas, jelasno. Sing Ngopo? sampean sing Oke ora mung pisan pindho tak lakoni lho. Nah, niki lho Mas, niki. Sik. Iki kon dijelaske masalah. Heeh. Sebabe apa no? Anu enek wayangan kok mesti banci niki ya akeh. Iki sing luwih ngerti iki sing langganane banci. Do. Terjemahno kono. Nyapa ta jane iki kok Ya ya. wong aku ki ora ngerti kok takoni aku. Kuwi ayahku kuwi. Wayahmu to? Lah nyeluk piye lek nyeluk? Mata. Duh,
Ya niku sing nika. Sing napa sing beduk nika. Oh kae. Nggih. Anu, ora tapi ngene, aku salut dengan komunitasmu. Dimanapun kumpul selalu mensupport satu sama lain. Support satu sama lain, Mas. Ya kaya bengi iki support satu sama lain. Nah, iki aku arep takon mumpung kepethuk kowe mumpung urung mati tak takoni. Mati diase iki. Aku jek suwi Mas utangku akeh. Lagi ban cipuk bang aku dek iki. Lah kowe wis mati apa iso tak takoni mumpung isih urip ngono lho. Oh iya iya iya. Kowe kok jenengmu Manohara kuwi apa sebabe? Ya Manohara ki enek tegese, Mas. Oh sik to, asline lak jenenge ning KTP ki lak Zainul. Ha? Niku jenenge bojo kula. Oh. Zaidul Ahmad Fanani ning KTP-mu ngono kuwi lho. Niku jenenge Pak Wit ngono. Mas Wit niku asline nggih niku jenenge. Ora iki tenan lho serius lho. Apa? Iso milih jeneng apik men Manohara lho. Lho Manohara ki enek tegese, Nah, Mas. iki sing wajib. Manohara ki nggo nudel mendhuwur Manohara. Nggo nudel mengisor manuk ungkuk. Apa kowe pengen roh manuk ungkuk? Paling ya manuk uwek kuwi. Jenengan kok ya. Oh, dadi separo-separo. Separo-separo. Ya karena lalabuh seni iki. Tapi luar biasa loh. Kowe ora ngerti lek antu Mas Gareng. Ki lek kepinu 200 iki. Weh. Piye tapi kuwi takonono lek. lho kowe kok iso ngerti gane ijen apa kowe? Ora. Lho, lek ayah ki langganan to, Mas. Ayah. Oh, dadi kangkong ki abonemen. Lho, Abonemen. lek adike iki ki karo aku lho, Mas. Oh, iki sing bobot kowe ta? Kowe Oh, sik. Kowe lek sing bobot kowe. Wong wedok lek mending lairke. Nggih. Terus laire liwat apa? Kula dek wingi nika download. sik nglairke anak kok di-download lho. Lah apa ya nek dalane kok ya. Lho ora tenan lho iki serius lho iki. Piye to, Mas? Dadi pancen manu ki hara. Manohara nggo nudel mendhuwur. Oh. Manuk ungkuk udel mengisor. Oh iya. Apa pengen roh manuk ungkuk? Ora. Lah ngopo? Yes. Kok sajak jijik ngono. Lah kowe manuk engko diduduke aku lak cucu-cucukan karo aku. Alah. Manuke sampean yo lemes. Ate manuke teng omah niku. Oh iya. Manuke sampean kan ora iso bergas. Nyapa? Kok sik Nyapa. Ngarani manukku wis lemes ki, kowe urung tau weruh manukku anyar lho. Napa nggih? Lho bar entuk saweran manuk aku kok. Napa nggih? Oh. Kok yo nyilih manukmu, Mas. Delok, ndang. Iki wis Delok. manukku wis ana sing abonemen. Pelanggane sono dhewe. Wong kok senengane anu ning iki ora mung sekedar tampilan, tapi punya kelebihan. Oh iya. Kejaba prias manten, kowe ya duduk kubur barang ya, Nduk ya. Ya gak apa-apa Mas kuwi kan ya pekerjaan sing halal. Lah iya. Mulia lho. Mulia, membantu sesama. Lah iya lho, bener to. Mas yo sugih kaya apa nek ora enek sing duduk. Heeh. Apa arep di-PP? Pemean apa piye? Di PP. Banci iki cangkeme lek omong penake ngono kuwi to. Lah sapa nggih to kok ya. Iya. Kowe lali ngentas lak kemripik. Lah nggih. Ngene lho, Makane wis, ya aja pancen- sia-sia kok ya. Ngene tapi kowe tak kandhani ya. Nyapa? Metu bancine. Oh iya lali. Lah- Piye Mas? Walaupun kowe kondang kaya ngopo, aja lali bab srawung, kudu Nggih. supel, kudu semangat. Supel lah Mas aku. Cita-citane seniman kaya awake dhewe iki ora sah muluk-muluk. Cita-citane gur loro. Apa? Sok yen mati akeh sing kelangan lan yen mati akeh sing layat. Titik. Ngono Mas. Wis ora sah cita-citamu. Tanggoku kira nek sing layat Mas mati. Lah kuwi nandhakake pergaulane utawa srawunge. Salah. Lho srawunge ora apik. Salah. Telek. Muni Ya, salah ya, ya. ngagetke wong. Ngono ae lutung kok ya. Mutung. Lho ya meh padha lutung kok. Ora kok ora. Lah wong mati kok ora ana sing layat ki. Ora nek sing layat. Lah pas corona ke? Lho kuwi kejaba. Lah muni kejaba kok. Ya kejero. Kok ya. Oh, lah jaba ra entuk jero. Kuwi Ora lho, Mas Gareng ki lek asli sing nimbali Pak Ferry Sudarsono lumantar aku. Manohara ki sing nimbali sapa? Kula tukang son. Kowe ki dadi katut tukang son. Nggih, wong tukang son niku langganan kula teng mriki kalih Kardi niku nggih anu. Oh, alah nger. Dadi kowe ngomong dibayar tukang son. tak takon iki tukang sone akeh lho. Heeh. Sing kolu iki sapa? Lah wi cacah wi nek mendem ya kalu kabeh lho Mas. Oh iya.
Oh kowe iki nggo trambol wong mendem to? Mayan. Kok mayan-mayan? Lah piye mengantisipasi Apa? asusila lho. Oh ngono. Dadi iki banci iki nek iso aja diberantas. Ora itu diberantas piye? Ya ben ngene iki ae. Lah nganu menanggulangi lho. Menanggulangi asusila. Lah, kejahatan lho. ya aku dari dulu sudah berpikir, ya wajib kita juga menghargai sapa to sing gelem kaya awakmu. Nah, tenan Mas. Sajane aku ya Ora usah sajane nangis. aku ngene iki yo nelongso. Sik kowe bareng nangis sing mili kok ora matani malah kupinge to. Curak kok jenengane lho. Ya pokoke Aku iki tenan menambah nek iki atiku ki rasane nelongso, atiku nelongso. ati iki kene kok kene. Nek banji ki atine ning kene Mas, medeni sak rempelone. Apa pengen roh atiku? Nyok Mas. Ora sudi. Mas, Moh, iki lho. ati bongko ya. Jenengan iki ya aja sia-sia lho. Ora sia-sia. Iya. Iki potensi radio diputar-puter. Lah jenengan iki ngono kuwi lho kok ya. Ora ngono aku iki kangen karo kowe lho, no. Ya nya nek kangen dadi ambung. Nya. Doh, wakili doh. Wis ket sore mau lek dodok wis ket sore mau kok. Oh wis to. Ket bar magrib mung lewak-lewak ning mburi kono pisan. Aku ki sakjane ya karo Pak Juremi bareng ki ya gelo aku ratean. Pak Jurem iki IO lho kuwi. Lah ya EO sing ngurusi kabeh iki lho, Mas. Heeh. Ngopo? Kok gelo ngapa? Piye nek wong nguyuh aling-aling truk lah kok truke dileh. Lah terus nguyuh piye? Ya ora nek toilet aku ya tak pepetne truk ngono. Heeh, terus. Lah barang metu lah kok truke mlaku to. Heeh, terus kowe piye? Aku yang ngetutne to kok. Heeh. Lah piye wong kene ngakune wedok. Lah ki playune piye terus uyuhmu ki ngetutne karo mlayu ngono kuwi? Lah iki nang guriku kecer kabeh to. Oh kok aja glani to lho. Lah nyaput ra ya tenan kok. Oh kowe ya dodok apa ngadeg? Ya ngadeg wong terus nek talangi kok. Lambene manuk. Oh jenengan iki lho. Lah trah ya lanang lho Mas. Trah ya lanang. Nek ngene iki kan tinggo golek dhuwit, tinggo menghibur masyarakat. Lah ngono cetakno nganggo talang barang ora mbok pasang selang to. Walah, ndek iki tak pasang selang ya ditarik sampeyan ngono kok ya. Wah. Kak, Oh senengane kok nyolong. No. aku tak nyanyi. Aku tak nyanyi. Rumangsaku karo bojoku galak kowe no. No. Dalem. Ki mau didhawuhi karo Bu Ferry. Oh nggih. Mas Sandi diaturi tindak panggung. Oh, saniki. Lho aku diwenehi bonus lho. Alah mboten sak repot-repot, Bu. Heeh. Nek Bu Ferry iki luar biasa kok pancen ya mendukung 100%. Bu Ferry iki garwane Pak Ferry Nggih. ketua DPRD gini. Mamah Ratmi. Mama Ratmi. Kowe kok apal men to, Nok? Apal wong kula selere Pak Peri kok. Oh, dadi nek Bu Ferry iki capek ngono genti kowe sing ngadeni Pak Ferry. Nggih, ngoten. Mula Pak Ferry kok tato arang keranjang ngono. Jebul garapanmu to kuwi. Lah kok iso? Wong kowe iki kon iki ngaturi Mas Sandi. Lah iki ngaturi Mas Sandi menika. Nggih, nganu mboten ngirangi pangurmatan Mas Sandi kala dawuhipun Bapak panjenengan kapurih nyanyi. Nggih. Niki panjenengan mboten minggah, Pak Ferry piyambak ingkang minggah. Jenengane aja ngono lho, Mas. Ngapa? Tanggung jawab lho engko. Ngapa to? Pak Peri tanggung jawab lho. Loh, itu tanggung jawab. Penyanyi pakanane opo glegeken bateri ra umum. Walah Mas, Mas Sandi, monggo Mas, menika dawuhipun ke Bapak Mas, monggo. Monggo. Ya. Monggo Mas. Turuk. Tak siboke ya, Mas. Para nono. Ngopo? Warnane chemistry. Iya. Abange batik abang kebaya abang. Wah, Betul. Dan. Wah, dan nganu Mas Sandi dituju. Upama manten ngono sampean condro Mas, manten kakung pindho apa, manten putri pindho apa? Dicondro.
iki sing diarani iki yen dewana anu apa jenenge Kumajaya. Kamajaya. Heeh. Nek iki sing wedok Kamajaya karo Betari Komodo. Aja sia-sia lho, Mas. Ben sarimbit ngono lho. Ya Komodo. Ya kowe anu kowe Arjuna. Nah. Arjuna kuwi bojone akeh. Lah kuwi Sembadra. Lah kowe dudu Sembadra. Apa? Arjuna karo Sri Bombok. Ora apa-apa. Ngono-ngono aku bojone DPR. Ya Mas ya. Heeh. Iki insyaallah taruna ngungkuli bapa Mas Gareng. Apa sebabnya? Putrane panjenengane Pak Ferry Sudarsono. Apa? Kekudangane wong tuwa menyang anak kuwi bisa wong tuwa kuwi iso ngungkuli anak ki iso ngungkuli karire wong tuwa. Lho ngono. Ngukuli bab apa, Mas? Heeh, ya ngungkuli semuanya saja segala hal. Oh iya. Oke. Aku krungu-krungu Kadros nyalonaken dados anu punggawa wonten ing Madiun, Kabupaten Madiun, Mas. Insyaallah nyuwun donganipun ingkang kepareng rawuh sedaya. Amin. Mas Gareng. Nggih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Rungokno suamiku. Tepangaken kula paring asma Mas Sandika Ratna Feriantiko. Nggih alhamdulillah Nggih. ing dalu menika saged bareng-bareng regengaken suasana Nggih. dumateng dulur-dulur maupun warga masyarakat ingkang dugi teng lapangan Sumber Bening pun khususipun Amin. dalam memperingati hari lahir Pancasila yang ke-79 ini. Nggih. Yang jelas Pancasila merupakan ideologi bangsa kita. Secara tidak langsung nek panjenengan turut dugi meramaikan pagelaran wayang kulit ing dalu menika, secara tidak langsung panjenengan juga menghargai para jasa tokoh pendahulu yang menyusun adanya Pancasila. Gitu ya, Pak. Amin. Waduh jan tatas titis anggonipun ngendika. Piye iki lek cerdas pinter, kuwi ngendika ki kaya plus tanpa mikir ngono Mas Gareng. Panut Manuhara ki caturane ya. Apa ya? Oh, saya yang nyatur tangga. Tas ya. Bagi aku ta rasan-rasan ngono kuwi. Ora kowe karo Mas Sadio glendak-glenik ngopo kowe? Biasa Mas, langganan kawak. Langganan kepiye? Ya maksude niku saling tolong menolong. Nanggap. Gitu lho. Nggih. Langganan Bapak Ferry niki nggih langganan. Anu, nuwun sewu Mas Adi. Yuswa pinten sak menika? Saya umur 27 tahun. Wah, Baraanku Mas. Barakamu ki wis jenat kabeh. Ngamur. Sok kabeh dipadake kowe. Sampe kene nyela aku kuduke Dedek. Aku ki lagi 13 lho Mas. Beh, Pira 13? Dedek Mano. Ndajal Dedek Mano. Dedek Mano. Nah. Dedek Mano. Oke Mas. Lah kemayu. Nuwun sewu Mas Sandi. Nuwun sewu niki menawi leres jane kula gadah rumus. Pripun. Kepingin dadi Bupati Madiun niku jane gampil. Pripun rumusipun? Angger kerep nanggap wayang. Nah. Niku pun gampil mawon. Pun dalange sinten mawon mboten masalah sing penting dagelane tetep kula. alah, Jenengan ki wal golek pangan dhewe kuwi. Aku wis entuk bocoran lho Mas. Apa? Menawi Mas Andi ki kok dadi bupati tenan. Dalange nang ndi tetep Mas Kangko. Heeh. Dagelane Tangklet teng warga masyarakat. Leres napa mboten tau Bapak Ibu? Oh nggih leres. Ya, nggih. Sanes jenengan. Lho yen kula dalan mboten iso, Pak. Kula dalan mboten iso, kula isone nggih pupuran putih tok ngeten iki. Heeh, dalange tetep kula ning garenge pun gareng bejen. Karepmu. Nuwun sewu Mas Sandi badhe nembang duet napa pripun monggo. Menika campur sarine ready sing saged napa diaturke. Nggih Pak Dalang. Nggih. Sukani setunggal tetembang campur sari mawon. Nggih, napa Mas? Niki berhubung duete kalih Sinten? Mbak Zainul nggih to? Kan Mbak Zainul. Oh, mboten. Oh, Mbak Manuhara. Niki disukani Sido Rondo mawon. Oh, Sido Rondo. Nggih, nggih. oh alas nul. Oh, lah wong kene ngomongne lek Zainul kok ya. Ya Mas Ereng. Manuhara. Oh, Manuhara. Aku yo ngono Mas, Dek mau ki kesusu kok. Ngopo? Jatra ponakanku kurang ajar kok. Punakmu piye? Lah piye? Aku kadung dandan wedok lho Mas. Heeh. Numpak motor to Heeh. lho. Ki lho Mas, kotangmu keri Mas. Itu celok Mas. Nggih to. Bare apik Jainul lho, ana tegese lho.
Apa Jainul tegese? Nul iki menul sak jae. Oh. Jenengane mesti ora ya Mas yo. Yo campur sarine, Cok. Wes, siap, Sidorondo. Nah, untuk menghibur masyarakat Sumber Bening dan sekitarnya dan tumpah ruah neng lapangan Sumber Bening. Ya, ya. Yo, kaya apa? Nah, ya, gamelan plus campur sari. Yuk, dados. Yo, ayo campur sarine sing murba. Ya, ya. Ayo tok, yo dados. Kaya iso nyanyi barang jenengan to, Mas. Ini tandanya merakyat gitu Niki loh. mboten basa-basi lho. Niki Ngapa? swantene pleng teng laras utawa teng nada. Heeh, iya. Saestu lho. Pleng pripun niki pleng. Tegese niku pas kali nadane. Sekali cul niku pas alhamdulillah. tememplek. Teng dalem awan latihan kok. Lah nggih, wah mbok nggih sering-sering nanggap. Duh. Lho nak panjenengan nanti ditanggap toh? Kali Pak Ferry dereng? Tiap bulan itu wayangan loh. Lah tiap bulan aku yo ketoke kepethuk ya lagi iki. Napa nggih? Heeh. Oh, berarti sampean ora pirsa. Muga-muga kok Pak Bar iki Heeh. kan pun pirsa jenengan. Ha. Muga mantun iki jenengan langsung Ditanggap meneh. mboten ditimbali mawon. Kon jagong. Aku Ya Pak, kon rene kon ngopo? mirsani wayang. Heeh. Nonton wayang iki saka Semarang ning Medion. Nggih ta? Napa mboten purun jenengan? Yo. Terus nguri-nguri budaya. Lah ora aku ora budaya tok, Butomo, Busri, Bu Lestari. Nggih, Mbak Mano. Mas Gareng mbok menawi Mas Sandi badhe tanduk lelagon monggo, Nggih. bebas mawon, Mas. Setunggal lelagon mawon Pak. Napa? Dalang. Oh, setunggal mawon. Mbok bilih mangke Nggih. Mbak Manohara kersane ngregengaken suasana. Nggih. Dadi mangke lak kersane mboten bayaran meremlaan kaya mungkin nek kula sing nyanyi terus Mbak Manohara mboten Betul. nyanyi. Bener, Monggo bener, tolong bener. nggih. Nek Mas jenengan. niki ajeng nyanyi melih anu sing favorit kula kentir minggir. Apa kuwi? Nggih. Nggih. Matur suwun saderengipun Nggih. sedaya tetembangan sampun Matur nuwun, Mas katuraken. Andi. Nggih. Mbok pilih enten klentu wekdal ngomong maupun tingkah laku kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sami-sami. Sepindah malih kula ngucapaken selamat hari lahir Pancasila. Nggih. Marilah kita lanjutkan perjuangan untuk bersama-sama. Amin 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 amin. Matur Terima sembah kasih. nuwun Matur Mas sembah Andi. nuwun. Nggih. Siap, Mas. Nggih. Matur Sandi, Mas Andi, ya. matur Matur nuwun. suwun Ya. Mas Sandi. Pak insyaallah nek Gusti ngejabahi kedepannya akan menjadi wakil bupati bersama Pak Embing insyaallah. Amin amin amin. Mas, Apa? matur suwun Mas Sandi. Ngopo? Lagi matur suwun derekne niki lho. Apa diparingi kowe? Uro. Wes diparingke aku iki lho. Ibu niku lho. Heeh, wis diparingke. Pak Sadi ki ngelungke ngene iki, Mas Iya. Sadi ngelungke ini ora biasa, transfer biasane. Wah iya. Apa kowe di rekening? Ora. Mas Gareng, Nun. jajal iki sing wedok jadi-jadian karo wedok tenan. Oh, Yo karo si anu Chandra Ayu Waryani. Ya, coba kaya apa. Yo, sumpun musik Mas Tato. Ya, men iso membedakan Mas Gareng iki endi sing wedok tenan, endi sing wedok jadi-jadian. Iki genah padha bancine lho. Kok iso? Kuwi sapa? Mano. Manohara, Iki jenenge sapa? Chandra Ayu Waryani. Lah Wariah ngono lho. kacake tambane nitok ya, Mas. Enak nih. Ya diperjelas engko diperjelas, Malah sing diperjelas. wedok ki asku kok kudune ya. Oh lho. Yo, Mas Tato, yuk dados. Oh ya niki tenan kok. Piye tenan piye? Ya tambah becak tetep milih iki aku. Lho, lah kok iso? Wes iki genah iso digunakaken kowe angel dalane. Lho. Lah nyapa kok angel ki lho? Oh, dalane ngarep kono. Arep ning Surabaya ya rono, arep ning Solo ya rono kok iso angel ki nyapa lho? Alah aku biyen tau karo kowe kok model kaya kowe iki tau. Nyapa? Bareng mlebu itu lah padha to ngono. Iki aja sia-sia ngono. Aku jenengan iki aja sia-sia. No, wala ngono. Jenengan iki nek kene mateni pasaranku, Mas.
Lho pasaranmu apa pon wage kliwon? Jenengan ki aja ngono. Ora ngono aja ngono. Lah saiki nesu Mas Gareng kalah sorot dhek. Heeh, kowe kalah kowe. Nyapa kalah? Praja pinter bancine cikan. Lho kok sok pinter bacine piye? Aku wis entek wong lanang pira ya coba. Lho kowe iki karo wong lanang iki kaya mangan pete ngono protes itu. Nek mata sing nanggap ki lho, Mas. Ya tapi kowe ya wajib dikenalke kono, kowe kenalan. Aja terus ngono to. Dalam panggung tidak boleh kok terjadi bentikan. Piye maksudnya? Lho kowe karo kuwi kudu tepungan. Lah aku wis tepung-tepungan ya biasa ya, Nduk. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Iki jenenge Waryanti. Waryani. Waryani. Ibuke Waryanti. Tekonono to. Ora tenan ku untuk jenengmu sapa to? Jenenge. Chandrayu Waryani, Mbah. Oh wis omong deh. Lah nyapa? Hah? Ngundang aku Mbah kok. Kowe iki ya sing apik. Lah wong pensiunan kok ora gelem diceluk Mbah. Sing tak rayu-rayu pol-pole mung arep gerok bandaku. Iya to, Mas. Iya to, Mas. Iya to. Lak ya wanita sing apa ki Selestaing Warni sing karo jenengan ki kur apik lak ya kur aku tok. Tapi wedok-wedok kuwi trah ya ngono kuwi Mas. Rene Mas. Rene. Ora usah ngono Mas. Rene. No. Alah. Ya Allah. No. Lah iya to Mas. Wong wedok-wedok kuwi kur ngerek bandamu tok. Nek aku kak ora to Mas. Ya no. Monggo sinten sing badhe tumbas kethek niki. Wong jan. Wis ora wae no. Jan karo kowe ora. Lah nyapa? Sing wingi urung mari kok no. Tatune cek teles. Wong seneng. Ya wis arep undang sapa-sapa sak karepmu. Heeh. Aslimu saka ndi, Nduk? Cilacap. Oh, Cilacap. Ya. Jawa Tengah sisih kulon kidul. Nggih. Mas. Meslek punane. Waduh. Wah, kene. Apa to? Diblesekna, Mbah. Dadaku mbok kira kotak apa kok. Loh, mobil kae yen peyok dikenteng. Iki padha wae. Kira mobil apa piye mbok ketok magic. Iki asli to, no? Jenengan iki pelecehan lho, Mas, pelecehan lho. Pelecehan. Pelecehan ki wong. Pelecehan. Wong wedok iso mbok apa-apa kaya ngene. Pelecehan. Iki mau ora obok-obok dudul. Jenengan iki pelecehan kaya ngono. Pelecehan. Oh padha lanang. Sih, ora ono. Wanita kok ngono, Mbak? Bangeten, Mas. Ora ono sindel nganggo kathok bal iki piye? Iki Wong edan. jeronane Mas Andi ya, Mas. Wong aja, cah Banyumas, Cilacap. Heeh. Kowe cah Cilacap kok iso melu Mas Kangko ki sejarahe piye? Mas Wit. Kuwi nak kuliah ning isi to Mas Gareng kuwi. Oh ya, kuliah nang isi. Heeh. Kuliah nang isi, Pak. Institut Seni Indonesia. Ya. Anu semester piro? Semester 12. Ora kowe iki jane kuliah apa kontrak? Oh, so semester 12 lho. Ya kena keturun bae, Mbah. Ya sakarepmu wis pokoke sing statuse tetep mahasiswa. Mudah-mudahan lulus tahun G ya, Mbah ya. Lho ya usahane dhewe kok Ya kan wong tua wajibe ndongakena. Rika jamung tokan takon tok ndongakena. Kepriye carane menyong ndang lulus. Dandane wong tuwa kok beker-beker gitu. Ngono untal, Nduk. Kok beken-beker ya, Mbak? Ora ya wong wedok ya ngene iki ya. Lah ya wanita sama laki-laki kan derajatnya sama ya, Mbak, saat Sama ini ya. saiki. Duduk sama rendah, berdiri Berdiri sama sama tinggi. tinggi. Ora Jadi iso. nek bae pertanyaane gawe nyong jengkel nyong dadi dhuwuri sini. Kuwi tra ora iso berdiri kok Nduk wisan. Oh. Makane ya Baik. rendah duduk. Berdiri ora iso. Isone mung layeh-layeh. Wes ora apa-apa, wong iku watak wantu di atas panggung memang harus punya style sendiri-sendiri. Iya, Mbak. Aku ora bisa halus-halus banget, mergane aku kan ning anak-anak. penting duwe skill, duwe kepinteran dhewe. Oke, kuwe, Mbak. Iki saing ngono kae. Wong wedok jadi-jadian ke saingi. Lah nyapa kok nyaingi aku ya nguyah segara to, Ya Mas. ora iso, Mbak ya. Ora iso nyaingi aku nguyah segara to, Mas. Ora iso wong sing iki iso nguyuh ngadeg kae ora iso nguyuh ngadeg kok. Nah. Heeh. Iso deng iso ya karo aku. Iso piye? Iso nguyah ya ngadeg karo aku. Lah terus piye? Kowe ora tau Ya sowar sawer lah. Kangkong ora tau weruh wong nggawa senik ning geger ngono. Heeh ngopo? Kau serak gebelet ya ora ndodok ya. Ora ting telwewer liwat pupu Oh ngono. ditus.
Oh ditus. Jenengane ya ngono lho. Ayo, ketokno kepinteranmu. Yo lagune apa sing modern zaman saiki? Ana Kidur Sumilir, ana lamunan. Ya. Iki kawula muda gen seneng mergo sing nonton sing mirsani ibu-ibu kawula muda, para bini sepuh uga padha meluhan jenengi. Apa? Anu, sing aku seneng bayangke. Bayangke apa? Lamunan ki lho. Oh, lamunan. Oke, ya. Lamunan. Ayo, pian disiapke. Ayo, Mas Tato, lamunan. Ya, Ayo Mas Tato. Yang ada ah-ahnya ya. Iya. Oke, ya langgananku lho Mas sing urgent kae. Apa ya? Kok kabeh langgananmu, Mbak? Oh, lah kene iki laris kok ya. Oh, Padahke. Aku wis pokoke mangkane to, Nduk. Tips. Wong wedok tips ya. Wong wedok kaya sampean sing cek nom niki. Ndang gampang sedekah. Apa sing mbok duweni sedekahno? Besok bakal mlebu swarga. Aku ya ngono. Oh, berarti apa sing lagi tekenggo apa sing aku duwe disodakono. Kowe duwe duit oke ora? Ya lumayan malu. Pira? 300.000-an lah. Oh, nek 100 juta. Nek 100 juta? Ya disedekahne. Kabeh Duwe ora? ngesuk duwe. Oh, liyane wis. Ora duwe. Lah iya, pokoke sak duwemu apa sedekahno. Kaya Mbak Manohara iki lho. Duweku siki awak. Lah, ya. Wah! Kowe yen awakmu mbok sedekah ya, aku kotak amale. Lah kok iso iki lho. Nadahi sedekah. Maksudnya iki sedekah Mana siki aku? tenaga. Energi yang positif ya. Nah, momo tangga teparu ki duwe gawe, awake dhewe iki ya sedekah ngono. Ngerewangi rewang-rewang. Nah. Ngono ya Mas ya. Wes Sodako. iki. Kitir apa jenenge? Heeh, lamunan. Ayo, Mas Tato, diaturke. Yuk, kaya apa? Dados. Matur nuwun. Wis Pak Mano. Sampun. Heeh. Alhamdulillah. Wis diaturke. Sampun nggih. Oh, sik to. Maksud lagune wis diaturke rampung. Oh, ngaten to. Kok kesusran krem iki apa to? Oh, alah. Wong iki rong Anggitku ki ning nggone dhewe ki ya biasa-biasa ngono lho anggitku. Oh ya ora. Jangan membedakan di luar maupun di dalam, tetap kita menghiburnya sama. Gitu ya, Mas. Targetnya podo. Lah, sing urung jumeneng monggo. Ada Mbak Uun, ada Bu Dwi Kurniawati, ada Wiwi Ernawati, juga ada Mbak Retno Cungpe. Monggo. Diaturi jumeneng bersama Mbak Manohara uga Mas Gareng. Semarang. Ya. Wah, iki senior kabeh ya niki. Ya. Diaturi nyanyi bebarengan. Ya. Ayo. Support musik Mas Anu. Ayo. Ayo, kaya apa? Diaturi jumeneng. Yuk, berpacu dalam melodi yo. Ini banyak sekali permintaan lagu Ninggal Katresnan. Ya. Alhamdulillah. Apa? Oh iya iki saya tak maca iki ana sing nyuwun lagon. Salam Ki Dalang, salam budaya nggih Papua Monitor nyuwun sarung jagung kalian Ninggal Katresnan. Oh ngono. Oh Mas Ngadino. Bengi iki ya dirawuhi Pak Restu, anggota DPRD juga iki. Oh, Pak Restu go rawuh. Nggih, wilujeng jalu geng rawuhipun Pak Restu. Nggih. Nggih Mbah nuwun Mas Ngadino uga Pak Slamet Klego. Kali janjine kalian Kitur Sumilir saking CV Sekar Wangi Jaya. Oh, ngono. Wayangan jos Mas Kangko kula ngopi teng wingking nggih matur nuwun. Joko Kedung Malang Papar Kediri uga nderek mirsani. Ya Agus RH ya nonton. Ya. Ya arep diaturke lagu apa? Manut. Ya pilang kenceng. Mas sapa iki? Ya Marsono. Ya uga
Uga dulurku Sinoro Wedi saka Riau benjane Pak Sarjanto Sragen sing mapan ana ing Riau sugeng midhangetaken dalu menika wonten ing channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia tembus penonton 2400. Amin. Mas, Napa? iki ana nganu, iki mau Pak Restu ya kepengin partisipasi. Mas. Ngopo? Ya mungkin ya nyanyi, Pak. Ayo monggo. Mbok Pak usulan masyarakat mriki, Pak. Heeh, monggo mriki. Mengke bibar menika, yen iki ampun minggarian mungkin ndak dikeroyok kali sinden. Saiki sisan ora apa-apa, mugi didabingi para waranggana. Oke, Monggo Pak Restu. Monggo Pak Restu. Ya mriki. Ah, ya. Monggo, Pak. Heeh. Turuk, turuk. Monggo. Wah. Nggih, matur suwun wektalipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki mengke kersane paranggonane mawon Lho ingkang. mboten Pak, niki nganu Pak, niki dasawis mau. Nggih. Nggih, kersan niki hari kula badhe ngucapaken mawon. Nggih. Wayangan niki dalam rangka hari Lahirnya. lahir Pancasila. Nggih. Nggih. 1 Juni 2024. Nggih. Selamat dari lahirnya Pancasila. Semoga Pancasila tidak hanya kita tahu bahwa dasar negara kita Pancasila, Anjir. tidak sekedar paham, tapi lebih daripada itu Pancasila merupakan jiwa kita. Artinya Amin. betul-betul dipakai dalam kehidupan sehari-hari, Amin. terutama gotong royongnya. Amin, Jangan sampai amin. gotong royong kemudian hilang dan kemudian ditinggalkan oleh masyarakat. Gitu. Nggih. Dan perlu diketahui Bapak Ibu sekalian, bulan Juni ini adalah bulan yang sangat bersejarah. Selain hari lahirnya Pancasila, juga bulan Bung Karno. Oh, Karena pada 6 Juni 1901 ini sang proklamator lahir. Oh, nggih. Kemudian beliau juga wafat pada tanggal 21 Juni 1970. Sehingga bulan Juni ini adalah bulan yang sangat bersejarah. Nggih, nggih. Nggih, makanya niki kula motaken nembang Blitar mawon kagem mengeti jasa-jasanipun Bung Karno. Oh, siap. Jadi ada 3 hari yang sangat luar biasa nggih, Pak. Nggih, leres. Lahirnya Pancasila, lahirnya Bung Karno, dan wafatnya Bung Karno. Niki kudune wayangane telung bengi, Pak. Nggih. Pak Ferry tolong bengi Pak Ferry. Kedae teng pendopo mriko lho, Pak. Bali Oh nggih, siap. Mungkin dilanjut teng pendopo. Nggih. Bayangan piyambak Mbak ngono. Nggih. Lho kula ki ambak. Oh nggih purun. Blitar sarang-sarang nggih, Pak. Nggih, Oh, nggih. Monggo, Blitar. Ya, iya, diaturke yuk, dados. Mas Tarno, Tania Jaya. Matur sembah nuwun, salam PWKD, DKC, SKFC. Blitar
sami. Lakone jan pas niki Pak Dalang. Napa? Niki hari lahirnya Pancasila, pengetan hari lahirnya Pancasila. Nggih. Terus lampahipun lakone wayang dinten niki wau kan sirnaning angkara murka. Laras. Nah, Pancasila niku terlahir nggih tujuane salah satune nggih nyirnakne angkara murka. Nggih, nek angkara murka kuwi ilang musna, negarane mung karek ayom tentrem murah sandang pangan. Ngoten nggih, Pak. Pokoke lakune tiyang niku nek kados teng Pancasila nggih duwe rasa kamanungsan, Nggih. bersatu, Nggih. musyawarah mufakat, Laras. adil mboten beda-bedane insyaallah Nggih. nggih angkara murka saged sirna. Sirna. Nggih. Manembah teng Gusti niku lampahe nggih ngoten niku teng Pancasila niku. Nggih. Rasa kamanusan, persatuan, Nggih. terus napa niku musyawarah mufakat kalih adil utawi mboten beda-bedaaken, mboten diskriminatif. Oh, ngaten. Nggih, siap. Ngaten. Nggih, ngaten. Nggih. Mbah nuwun, Pak. Mbah nuwun, Pak. Mun repot-repot. Ya Allah. Kok sik warangganane aja lungguh sik. Oh, Nah. lho lah napa? Lah pisan neh no. Ah, ngeten iki lak mboten penak to kula nggih. Napa ora penak piye? Pun nggih, Pak. Apa? Repot-repot. Ora apa-apa. Cipira iki. Tindung. Balane akeh. Wah, Apa? Mas kalah karo dukun beranak. Mas Iya. Wit, nganu Dedek gak iso nggawa dhuwit digawakno Mas Wit. Padune kok ngene iki dodo kok njuk. Ora to. Lah banci iki gaene torok kok ya. Ah ya. Karo Mas Wit. Yo, kitir similir campur sarine ya, kayak apa? Nah, ya. Sing lagi ngebum karyane Mas Geduk Siswantoro. Ya, yo. Kayak Mas, yuk dadekke. Yo, bar iki gek kepruk. Kitir semilir terus do ngepek jiko apik. Yo.